Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Despundi kabare bocah-bocah. Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Nah, dino iki awak dhewe sinau teks narasi. Saderenge sinau, monggo ndonga rumiyin, ndonga diwiwiti. Rampung. Teks narasi yaiku teks wacan kang isine nyritakake kedadian kanthi runtut saka wiwitan nganti pungkasan utawi disebut kronologis. Iki yaiku bagian struktur teks narasi ana telu. Sing pertama alur, nomor loro watake paraga, nomor telu latar. Alur yaiku urutan kedadian. Watake paraga yaiku ana loro. Tokoh antagonis yaiku watak ala utawi jahat. Sing nomor loro tokoh protagonis yaiku watak apik. Latar iku ana telu. Nomor 1 wektu. Tuladhane Senin, isuk, jaman biyen. Sing nomor loro papan panggon utawi tempat yaiku ana pasar, omah, rumah sakit. Nah, sing nomor 3 yaiku suasana. Tuladhane ana seneng, prihatin, sedih lan liyan-liyane. Saiki tugase nomor 1 apa kang diarani teks narasi, nomor loro sebutno apa wae bagian struktur teks narasi, nomor 3 terangno saben bagian struktur teks narasi. Alhamdulillah materi cukup singkat, padat lan jelas. Cukup semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.